tuan rumah Rien asik bersama dengan Video Laras Mbak Siti Paku Wojo bergoyang Mas Dasuki Kemoyone tresno lan kasih sayange arep atiku lakon dadi bojone asik Mbak Siti asik ayo sayange wis duwe dadi bojone Mbak Siti asik Mas Allah asik apa asik tuh mah tahu aku putar kali gareng aduh Mbak Siti goyang Monggo, yuk kita gaya beramai yuk. Monggo dari keluarga besar Bapak Trimo, tentunya dari keluarga besar Mbah Mo Wilayu, yuk. Wilayu kita masih bersama dengan tamu dari Video Laras, yuk. Monggo Bapak Ibu Bakari Bagus, monggo untuk
segara bisa ngeluke atiku yen layate disadakke ya iki ya. Nggih, monggo. Sabda pandita ratu ngliramu tatya ing sisiku amugi godheng welane tresnaku bakal kinawa mati. Monggo Bude Wastri, Bude Semayo diramekan keluarga utama dari Bapak Trimo. Yo. Yo ya, yo. Ayo Bude lagi. Wayahe ya Mbak ya. Alon-alon watone kelakon. Langlung nyanyo das-des ngono ndang. Sedekah ya Mbak ya. Nggih matur sembah nuwun Bapak. Monggo Bapak Waloyo monggo. Nyawiji ibu-ibu. Kan tawarane ayo kelas lho Bu. Nggih nggih. Sabda pandita ratu mung sliramu datya ing sisiku amogi godheng welane tenaku bakal kinawa mati. Rombongane pundi niki Bapak? Siang Pandoro ratri mung eling manising hati setiaku bisa nduweni marang sang Hyang Sulakshmi
kowe njaluk lebih mandeng aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong aja kok gandoli karo selendangmu selendang biru sing ono ning runtuh tanpa warna bekas ning lampiku selendang biru ilang ra bakal balik ning tanganku ilang karo tresnaku tarik lagi bunda Suntur tanpa warna bekas ning lampiku selendang biru ono ning pundaku ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnamu bosku selendang biru ilang tanpa warna bekas ning lampiku luntur ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnamu